Masya Allah luar biasa. Warga mana ini? Sumbersari? Sambisari? Ya maklum tala, iki kakean ngrungokno son iki lho, jublek kupinge sindene. Angge dalam rangka acara apa ini kalau boleh tahu? Sedekah bumi. Kalau sedekah bumi berarti ini Bapak Polo, Bapak RT, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak Bayan kumpul semua ini. Bapak Camat, Bupati? Kok nggih kabeh iki? Berarti ngumpul kabeh ya ini ya. Sudah siap untuk naik ke atas panggung? Siap. Siap. Ini siapa pertama dulu yang naik? Pak RW. Yang mana Pak RW? Tolong angkat kaki. Oh, angkat tangan. Ya, keliru ngono ae bengok-bengok. Ayo, Pak RW angkat kaki, angkat tangan. Angkat tangan. Nggih, diangkat temen nek kaki ini. Kalau belum siap untuk naik ini lagu pertama dikasih lagu apa? Bojo loro, siji ae kurung duwe kok loro. Yo bek endok kene anak sing nyanto siji-siji ya gak apa-apa. Lah kae wis expired to. Expired tak buang. Apa, Pak? Gerajakan Banyuwangi gradak napa mboten? Oh, gak gradak yo enak gradak ini manut aku enak-enak. Iya. Bisa dong gerajakan kok gak iso iku. Iya. Musuh rakyat kok. Napa-napa saged niki, Pak. Kenging golong komeng nggih saged. Oh, munggah niki kula nggih saged. Munggah panggung nggih saged. Kula dikengken tari welut nggih saged niki. Monggo gerajakan Banyuwangi. Joko
iku gak tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan dong. Aplok. Mang wis mari oke. Saiki ngelemer. Lali. Mau gak suka aku gak boleh lupa pokoknya. Lho mang lali ngono kok yo. Oh iya aku ya lali ya. Yo anjen manusia iku Jadi aku wisin aku. Sumpah isin aku diles sisan ya Allah kan berayang. Loh, daraine nanti. Ini kita tutupi. Oke, itu tadi ada permintaan Gerajakan Banyuwangi sudah diturutin. Ini tinggal yang dari sana, yang dari sebelah kanan ini. Ojo anteng-anteng bae. Bapak RT-nya. Bapak RT. Saya. Bapak Kos. Bapak sopo aku gak ero jenenge. Bapak Lurah. Pak Samudi. Ayo Pak. Ndang kene Pak, nang ditokno kabeh kene, luwung kene ge bayar mekar iki. Aduh tekan Jombang ndang ayo. Ayo Bapak Samudi, mbok sapa ae ku ora ro. Ndang ayo Pak. Nah, nang ngene lho. Cepet-cepet ngadeg ngene, engko nang kudu ngoyo. Rene tagak. Rene. Payu rek. Oh sambal kemangi ngen niku enak. Iya kan nek gitu sambal kemangi kok nek mulih. Enggak sambal kemangi. Ayo siapa lagi ini? Ayo
Ayo siapa lagi? Ya, kalau yang sudah bergiliran silakan mengadep, nggih. Pacitan Banyuwangi, Banyuwangi Pacitan Bapak nggih. Kok diwalik. Pacitane nek Banyuwangi, Banyuwangi Pacitan yo. Ya padha adoe yo. Banyuwangi Pacitan. Nih, bersama Kusuma Budaya. Bener ya? Iya, bener ya. Ya wis aku nek kate ngono ya lali aku tahun wingi kan wis tau ditangkep nang kene, tapi lali. Salah gak dijak terus. Pulih lupa ngene iki. Dijak Mbak Caya, ning sampean iki gadok mboten saged. Ora wani kok ngejap aku. Lah lha apa? Ya gak wani. Wedi Ambek aku. Ya sih. Ini kenapa? Sudah. Ini mie-nya bengung. Ijal aku nak tengah. Yo. Kusuma Budaya. Ada Paradis Multimedia. Paradis Lighting. Sound system audio. Ada Neng Cahya, Ada Neng Juni. Juni. Neng sapa iki? Jombo. Juli. Suwe ora ketemu, ya mong gawe kangane atiku. Ingaso namung mikiri kok rino wengi katon aning moto ning jalan anyar kae ana pinggir segara pernae Banyu wangi Pacitan rali yo among kelingan ya. Liwat dalan Banyuwangi teko Pacitan ono ati rasane terus kelingan semilire angin segara ngangendi ono kene ringo sing ingsun tresnani Eling cuman semono. Ya mong riko kutengane ati. Banyu wangi Pacitan ora lali mong tansah kelingan. Aku tambah boyong iku guyu Caya tok. Oh, Caya. Mas, Mas. Napa, Pak? Oh, tak silih bojo. Oleh ta? Ayo. Tak silih bojomu. Caya. Cek. Hai. Disilih bojone lho. Wis kena iki miku. Saya suka yang tidak ada buntutnya. Iya. Kamu karena suka. Iya. Nggak suka kabel kamu. Iya, nggak ada. Ini nggak ada buntutnya saya suka. Iya. Itu ada buntutnya ngelewer-ngelewer. Gak suka saya. Sapa jalan nyelep bojo? Bapak yang mana? Lapo nyelep bojo? Kak ilo Pak, tapi nek kepepet gak popo. Aku tahu pisan konangan. Ora tak baleni aku. Wedi dicelatu kok soalnya. Bojomu tak silihe. Iya, monggo Mas. Kusuma Budaya.
jajal enak tak silinge bojomu tak engko selawase bojomu sesuk tak silinge yen penak ora tak ngeleni tak rasane sak minggu wae yen rasane penak tak gawe dhewe tak rasane teko mburi teko ngarang karo malumah karo mangkurang yen pancen penak tak silinge bojomu ora tak balik bojoku ora tak silehke bojoku ora tak silehke yen pengen sampeyan golek dhewe aja seneng karo bojone kancane ja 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 jas Kusuma budaya meriah sekali. Tahun depan bisa ditanggap lagi ini. Berapa Pak Kos? Murah ya Kak? Gak sampai dodol sertifikat ya? Wis bener aku. Wis bener. Aku pokoknya kudu katut terus loh Pak Kos ya. Kudu katut terus. Sudah tak ini? Oh belum, ayo. Ini Jaya. Heh, apa? Oh, aku pen, aku yang open ambek pean. Ya ampun. Oh, gelang alit. Oh, nyanyi dewe. Ayo, di sini, naik. Ayo. Orang polo ewa yang ngambung. Gak apa-apa, doe. Ya ngono, makanya nek pengen ngambung aku udah dibenceng ae. Ayune peres. Ah, gak punya susu. Gak punya susu. Aja ngono ta isin aku. Ya, ila. Isin aku. Lah mi Iki kaya enak kalau kabel dari Mbak Cahaya iki mau. Oh, suka yang nggak ada kabelnya juga. Ber. Oke. Keren banget. Podo karo nyak rayap cocok. Iya, terima kasih sudah mengefans saya. Nanti saya kasih stiker. Iya Mbak, makasih. Ya, ayo iki stiker ya. Ya, soalnya Cahaya rene iku dodol stiker. Tangger tamu iku ditempleki stiker Cahaya pokoknya. Ndi mike. Dari ajar nggih Pak, Mas, dari ajar nggih. Oke, kulon nggih derek ajar, kurang ajar antene. Enggak gelang alit. Gas ACC. Kusuma budaya. Ya, bener.
Nggih matur suwun. Matur suwun, kalau boleh Matur tahu ini suwun. namanya siapa? Bengi ta awan. Nek bengi, Yana Ariska. nek awan. Andre. Andre. Berarti peyan niki cowok tak cewek? Cowok cewek. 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 Sudah, begitu saja. Enggak. Iya, ayo foto ya. Ayo sayang. Alah. Napa pengen sisan ngono? Boten Pak Yanto. Ya, leres nggih Pak Yanto nggih. Oh, Mbah. Nggih, Mbah Kung. Mbak Kung, Mbak Wek. Mbak Celek. Telek ta celek? Rayap. Ya Mbak Celek iku lho, Allah. apa celek iku? Bosone wong Surabaya celek iku apa? Oh, bosone Dayak Mbak Celek. Oh, nggih. Oh, kembange raweng nggih kula nggih kudu keroken iki. Ya Allah. Lakone rayap pokoknya. Lakone. Ya ado-ado tekan Jombang kok. Budal isuk meruput. Amin. Mulai iku nggawa dhuwit kena gawe tuku Pajero. Panas jebul jero maksudnya. Ayo kembang gatel. Kusuma budaya. Goyang dong. Asal. Iya. Ina. Ceritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane logo jejer saben dinane. Saya suwe kadang jejer nyakal tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Galsak balik wiwitane lunggu jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyakal tangane. Banjur ngomong sayang aku tresno kowe. Kenapa atiku gawe lara. Kembahan melati agawe larane ngati. Kembang kecupung agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku katonan. Mula tresno ora kena nggo sebrono. Ora becik anggone para wanita. Kebangi rawe kuwi paribasane. Ini barame luwe becik tak teruske. Iya, tepuk tangan untuk yang terakhir kalinya. Oke, baik, terima kasih. Dikarenakan ini Mas, acaranya masih panjang. Campur sarinya kulo akhiri nggih. Nanti ketemu lagi di Bedayan Sekarsari, oke? Oke, kok gak semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.